Kenapa hari ini seluruh pergerakan Islam berhenti? Sing teng Afrika mandek, Rusia mandek, Eropa mandek, Cina yo mandek. Tapi yang datang ke Indonesia hari ini bergerak terus, bahkan menjadi kekuatan Muslim terbesar di dunia. Wong sholat paling akeh ya wong Indonesia. Wong apal Quran paling akeh wong Indonesia. Wong haji bahkan antriane 50 tahun. Dan Islam di Indonesia ini enggak ada corak menyenangkan, riang gembira. Islam paling riang gembira niku ya Islame wong Indonesia. Wis seneng tok. Dan seneng Islame wong Suriah niku anggere pengajian diroket. Dor ngono mati. Teng pundi? Teng Palestina bedil-bedilan gak ono enteke. Iran Irak roket-roketan, Libya roket-roketan. Afghanistan wala momen perkara jenggote bedil-bedilan. Tapi ning Indonesia rukun kok ngene lho. Malaysia niku jam 10 bengi pun mboten oleh pengajian. Tapi sing teng mriki sampai jam 12 sampai amber ngene. Oh iso. Yo kiai ini ben ngombe-ngombe cara komedi ke iku mau. Waqad warada wuqufu sa'atin baina yaday waliyin. Yo disolawati tek. Ayo. Kowe ra sing pokale. Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala la haula wa la quwata illa billah amma ba'da. Para alim, para ulama, para kiai, pundi niki kali ombo ingkang kalau hormati pangarsanipun para sepuh minisepuh Pak Lurah. Wonten Pak Lurah Dewa Lurah dan setiap berangkat dengan kalau hormati para hadirin wal hadirat dengan menulio. Kau pun lagi
Olah, sone aja depno kuping, Cak. Geser depno rene. Iku. Depno rene kekno wong lha apa kekno kupingku dhewe. Bon, sita iku. Iki standar. Standar sound konser ngono. Cek krungu sing salah isih mlebu kuping, depno tok-notok. Waliken sone lho, waliken. Wes. Wes dah. Yo son niku mboten sak pecah wong sono pecah. Lah nek son pecah lah menungso napa? Son niku yo mati ngoten wae. Sono pecah. Nggih padha karo kula ajeng kundur lho, awake dhewe kok kundur. Mulih wangsul. Nggih. Isya Allah sing nang kuping. Oh, yen pon wis tak rasakno. Wis mati ku. Oh ya wis, cabutan kabeh. Aja dipateni wis nyewa dipateni. Kowe depno rono. Sampeyan kit mau ora kopok kupinge yo. Sono do didepno kuping lho. Nyewa son iki ora kanggo wong selawatan, kanggo sing ngrungokno. Lah kok iso didepno nang kupinge dhewe. Lah ya son piro iki coba sampeyan delok 1 2 3. Apa lho kok sekawan kok kuat kupingmu. Lah iki sesuk bar mulutan wis budhek iki to. Waduh tong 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 tong. Lah iki klirune. Siji ngono ae sing didhep nang kuping aja kok papat jiro lu. Pat mo enem mo. Lah iki sesuk sampean iki dadi grup selawat ping 27 gak wis budhek. Pala terlatih apa urung tuwek engko tuwek wis tulunga-lunga. Diundang putune mbah. Anu ora umbah-umbah aku. Ngono sampeyan tak kandhani, aja nganggo nek sampeyan selawatan. Sone aja mbedhepno kupingmu dhewe. Buaken metu aku sakno sampeyan, ku sampeyan kupinge budhek urung tuwek. Konser musik iku ae ora ana sing paling siji loro sing digawa nang. Wae kadang ya kudu tak tuturi bocah-bocah sing konser selawat iki. Oh, lha iki sing sebelah kene iki mul gak wis kewane gaya wis. Ngrasakno enak tembung lho ya. Sing butuh krungu iku ana lha apa sampean ra krungu ya wis. Nglambene dhewe nggih. Pun. Niki alhamdulillah. Khol Mbah Rongga. Kusuma. Sapa iku Mbah Rongga Kusuma? Hah? Waliullah ngono lho. Waliullah iki. Waliullah. Kok sampean ngerti nek wali? Lho sing ngerti. Sing ngerti wali iki mek wali kok sampean koyo ngerti-ngerti yo. Hah? Piye? Hah? Diparani wong akeh. Lah ya. Ya wis. Rane sampean ngukur wali kok diparani wong akeh. Pasar ya kabeh wong mara. Nggih.
pokoknya wali, emang ngerti kok apa Indonesia itu kok apa kok zaman semono kok diarani wali. Tak jelasaken jadi nopo neng Indonesia niku kok terkenal wali jadi benti yang sing nyebar ke agomo niku mesti diarani wali. Ya sebab apa? Sebab Indonesia niku sak durunge ketekan Islam niku pun duwe agomo. Agamane niku Hindu. Dadi sak durunge Islam niku ana agama Hindu. Nah, agama Hindu niku duwe kasta. Kasta, kasta niku pangkat urip krana pangkate wong tuwa. Lah ana kasta paling dhuwur namine Brahmana. Iku kasta sing bagian ngurusi agama Hindu. Nah sak ngisore niku ana kesatria. Niku bagian ngurusi pemerintahan raja bangsane ngoten niku. Enten ngandhape namine Vaisya. Vaisya niku pegawai negeri, pegawai niro rojo. Nah ngisore niku enten sudra. Sudra niku wong sing bagian nyambut gawe nggo nguripi wong akeh. Yo tani, yo dagang, yo tukang pun. Nah, ngisore niku eneng paria. Niku wong niku uripe niku mung rono rene njaluk ngemis. Lah, ngisore niku eneng kucah. Kucah niku uripe ngentit, ngertes ngentit. Nyupet. Dadi njikuk titik-titik ngoten niku. Ngutil. Nah, ngutil. Ngisore niku tesih ana malih. Namine mleka. Mleka niku maling. Tapi nek konangan isin. Mula le nyolong delik-delik. Tutupi motone. Nah, ngisore niku enten namine candala. Candala niku maling tapi nek konangan wani begal, ora isin bener. Niku. Nah, sing ngomong agama niki, bagian agama niku Brahma, Brahmana. Brahmana niku wonge wis ora mikir donya. Anane meng sembahyang carane niku. Brahmana niku. Ora mikir donya, wis ora mikir nyambut gawe. Pokoke wis uripe meng mligi mikir agama niku Brahmana. Nah, mila zaman semonten Islam niku diparani pedagang. Apa Hindu niki diparani wong Islam sing dagang. Wong Hindu niku ora gelem. Sebab pedagang niku kastane sudra. Niki lho. Wadi pedagang niku kastane sudra. Sak sugi-sugi wong dagang niku kastane ora oleh ngomong agama. Niku sudra. Lah mila nek ana cerita Islam disebarno sedagar ora cocok. Niku lah mila terus akhir sing iso ngimbangi Brahmana niku wau kasta sing paling dhuwur sing uripe mek ngomong agama tur duwe kesaktian. Brahmana niku sakti. Sakti niku basa Sanskrit. Jadi basa Sanskerta sakti niku ampuh nggih kharikul adab niku
jadi sakti. Nah, sing iso ngimbangi niku sapa? Wah, wali. Wali-waline Gusti Allah. Niku. Terus kaya ngombe. Ah, enak iki ngombe ini larang. Wis kere-kere tak ambil nih. Aku rung ngombe wis tangi mau aku turu. Wis larutan penyegar kayak sampean gowe. Wis sampean gowe ngombe dhewe iku. Lha wong kiai kok disuguhi larutan penyegar. Rumang samu kiai iki panas dalam. Bonde, saya gini kita duduk, no. Kenapa di Indonesia niku kok ndeng dindi wali? Soale sing kelase padha brahmana niku niku aulia. Padha-padha ora ndi wedi, ora ndi kuwatir. Brahmana iku ora wedi apa-apa. Wong cerak kalau Gusti Allah. Lah mila wali-wali niku teng Al-Qur'an disebut napa la khaufun alaihim wala hum yahzanun, ora diwedi ora duwe kuwatir. Tur wali niku duwe karomah. Dadi sing kene brahmana niku duwe sakti, sing kene duwe karomah. Karomah niku yo sakti padonan. Ngoten lho. Lah mila terus Islam niku mriki di leboni kali para wali. Sedagar mboten mlebu. Lah niku mula beda nek teng bar Kanjeng Nabi to nggih. Islam niku lak mboten mriki, Islam niku asline lak Arab mereka. Kanjeng Nabi niku wong Arab. Sing petuk Kanjeng Nabi ya wong Arab. Mula sahabat niku namine Abu Bakar, Umar, Utsman. Soale wong Arab. Mulu mboten enten sahabat kok Joni ngono nggih mboten enten. Tukijo ngono nggih. Karmen ngono ya. Napa? Oh, Kumaiti ngono ya. Nggih lho. Sinten sing nami Kumaiti? Eh, sampean dhewe. Wis dibojo. Oh iya wis. Wah seneng aku kendel. Kumaiti. Ah iku jodhone Kumaidah. On ya. Jadi kenapa di Indonesia niku kok neng gon-gon kok okeh wah wali, karena wali niki sing imbang kali Brahma Brahmana. Nah, wali-wali iki wis ora ndek wedi wong duwe karomah. Nah, wali kok iso duwe karomah niku napa? Sebab wali niku nek butuh apa-apa niku langsung download nek cara sakniki. Langsung browsing download ko harddisk pangeran, langsung download ke pusat datane donya namine Lauhil Mahfudz. Terus download terus lungguh ngeten iki suwe, ya Allah ya Allah ya Allah, ya Allah. Suwe 3 tahun, ono sing 20 tahun. Mulane wali-wali niku wifi ne urip paket datane gede besar gesang paket datane. Lah awak dhewe iki kan ora duwe paketan. Soale amben jak download niku turu. Ya Allah ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. Nggih. Lha wali niku nek pun qalu rabbunallahu tsummastaqamu tatanazzalu alaihimul malaika Allah takhafu wala tahzanu. Jadi ini harus kalau Rabbuna Allah itu mesti kamu ingin langsung online mulu wifi ini gede-gede. Lah awak dewi ini kini wifi ini cilik ji tapi karepe ke gede. Lah mulu awak dewi ini ku corone ngono nang poro wali ini ku golek wifi wifi. Ibaratnya handphone niki
pengen ngirim gambar, ngirim nopo, buka data. Niku lha kudu duwe paket, paketan data. Lah nek ra duwe, budal teng warung golek wifi gratis, gratisan .co.id. Lha ngono niku, nembe. Lah nek awak dhewe kirim donga, duwe hajat, ayo paketane cilik nggih, ya golek wifi. Carane nopo? Ila ruhi ila hadro hadri jenenge tawassul. Nuniku dadi wali-wali niki tawassul. Lah mula akhire nopo? Awak dhewe niku iso duwe kehidupan senajan mboten duwe paketan gedhe ning iso ngangge wifi-ne para wali. Mula kecilik diulangi tawassul. Muga-muga bibarokati Mbah Rongga Kusumo nyus anakku lulus sekolah. Anakku lho ngoten niku. Niku carane tawassul. Lah mula dhewe niku kadang jak golek wifi. Ah niki wifi-ne wong kali ombo. Lah kok iso wali niku nggih wifi nang pundi ngoten niku. Soale wali niku atine terhubung kali pemancar sing nang pemancar asli. Iki pemancar lokal. Pemancar internasional. Ono ning ora ning kene. Tumpu di teng Mekah ono kae pemancar asli sing kelas internasional mulo awak dhewe niku fawali wajhaka satrul Masjidil Haram ngarahno rono pemancar kono. Dateng mriko enten napa? Enten pemancar sing tau dibangun Nabi Ibrahim. Niku Robbana ini askantu min dzurriyyati biwatin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Robbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minats tsamarati la'allahum yashkurun. Lah iku jenengane maqam Ibrahim. Nah sak ndure maqam Ibrahim ana pemancar utama. Naminipun Baitul Napa Baitullah. Nggih, sing disebut inna awwala baiti wudi'a linnasi lalladzi bi Bakkah mubarokah jenenge Kak. Bala aku pemancar sing terhubung langsung karo Baitul Makmur ning langit kono. Yo niku dadi uripe ngono ana pemancare. Nah napa sampean kok kudu berhubungan karo pemancar-pemancar supaya sinyale ora ilang. Nah kok ora ilang ya ben aja ilang, soalnya nek sinyale ilang mengko wayahe bali kelangan si sinyal ora duwe GPS. Ya oke lah menungso kan kudu bali teng pundi? Teng kampunge sing asli. Jadi sampean niku mbuh kapan lawas gelise kan Mbak Bali saiki sampean ziarah, sesuk sampean sing diziarahi. Sampean saiki iku ning kono ziarah. Sesuk sampean sing diziarahi. Saiki sampean sing mikul mayit, sesuk sampean sing dipikul. Sembiyen sampean ngubur bapakne, sesuk sampean dikubur karo ciri-ciri ngeten iki sam. Ditahlili, diyasini, gentenan. Sebab napa? Uang niku ba Bali inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nah niku supaya menungso niku ora kelangan sinyal. Yo golek sinyal masjid langgar ngoten ya. Ora ketang nyambung sinyal setahun pisan riyo. Riyo yo syukur online niki seminggu sedina ping 5 nek ora ya wis sing penting tahu online seminggu pisan Jumat Jumatan. Nek ora seminggu pisan ya sing penting tahu miss call lah setahun pisan Rio Rio yo.
lu mengono tau tapi adikku ya nek miss call bendino ya ano ganjarannya akeh nek pisan ya tetep ano ganjarannya ngono nek meng daftar tok ya ono catetane nek syahadat tok daftar ngono ya ono catetane wadi mulo menungso niku wang wangsul lah mulo ngeten-ngeten iki dados pelajaran lho nang ngeten-ngeten iki sedaya Mbah Rongga niki nang donya niku napa iming nerusno napa sing disampekne kali para nabi nah para nabi niku napa ya mek ngandakno nek ana kampung sesuk nggo mulih jenenge kampung akhirat ya iku kampung sampean walal akhiratu khairul laka minal ula enak ning kampung kono rasa ribet pengin mangan rasa nandur langsung dadi sego pengin bojo rasa dadak medhaki rasa dadak nukok nopo wis teko wis ra kelambenan wis enak lho ki akhirat iku ngono aman bayangno ngentok teko wis dikit-dikit ngono monggo ngono wis walal akhiratu khairul lakal ula lha nah, niku lho rumus dasar. Nah mulo sampeyan iki cek kae, klalen mulane kali Gusti Allah wong niku ya dikongkon menapa? Marani jejak-jejak masalah. Masa lalu sampeyan kongkon moro nek kene ya online. Gitu. Inni wajhtu wajhiya. Nek sempet ya rono parani, oh iki to mbiyen tilase Nabi Ibrahim. Oh kita mbiyen tilase Nabi Ismail jenengi Khidir Ismail oh kita mbiyen tinggalane Siti Hajar jenengi Sofa Marwa oh kita tilase Nabi Adam kali Siti Hawa ketemu jenengi Jabal Rohmah lu ngerti nih makanya nek wis ketemu kabeh terus dunga no, oh iya panjang ini mbiyen tinggalane wong lawas mulu awak dhewe niku perlu panggonane tur bendino ndungakno kama sallai ta'ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina lho jadi intine sinau awak dhewe niku ngerti nek zaman biyen niku enten tiang-tiang sing dedahne agama walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman dadi sing buri-buri iki ndongakno sing lunga dhisik sing wis nggawa iman nggih lan barani nah sampean wis nahlili pisan wis maca Al-Qur'an sampun terus di kholi disedekahi napa boleh nopo pisan nen boleh jago sampe lu yo aja jago to kholi mbah buyut mbah rowo jago boleh no sapi la ilaha illallah jangan anak putu karek ngerasa no enak permunggah Jabal Rohmah sisu sapi sak dunyo unta sak dunyo dibele lah sampean wis ngerti asal usule duwe barong kusumo ini sampean yo parani kuburane dikholi lha ngekholi niku yo pengajian niku penting tapi sing penting meneh geden-gedenan soda soda kok nek bleh no sa sapi nek ora oleh sapi yo kebo kopi teh ujungmu dong ini kadang anak putu nih pantesan tak parah nih kok ini jago ya kok jago rego 100 juta nih gak mau itu jagoku nih Jogja mereka larang-larang ini jago sudah ewe beleh no oh telung ke
disedakoi. Pengajian ngeten niki sampingan. Sing pokok niku wong sedo niku disedako. Sedakoi, lah sedako teng wong sedo. Yo aja tanggung-tanggung, mosok pitik endok. Iku nek ditampani lah meng yakik-yakik ngono. Pundi lurae? Wis kene munggah, kene munggah. Kene munggah. Tuturane wong ngekoli Mbak Bu ya to. Pundi? Pundi lurae? Kene munggah. Tak tuturane lae wong ngekoli. Dibiasa no sesuk maneh nggih. Nek ngekoli Mbak Buyut kok mun kelas Mbah Roko kuwi sapi cah. Blehno sapi iuran. Cemedit-medit dadi anak putu iku. Tinggal di desa, tinggal di mas-mas ngirimi pitik ya iki. Oke tok kere ngono kuwi ora pengen. Ndilae kok kaget toples iki. Lho kok wis mule piye? Kan? Kok ngerti-ngerti aku teko pe tak jaluk sapi. Mboten, lho sesuk meneng ngoten. Dadi taun ngajeng niku nek ngekoli ngene iki sapi aja. Pitik tumpeng siji. Endok ngelah keciput apa isine kotak itu kotak isi apa orang apa-apa ya Allah yura level mbak rongga kusumo kok mbak rongga kusumo ikhlas wali ya ini nyetek kaya pitik ini tahu karo tempe bleno sapi lho ngerti yo ngono aku ora teko kaya kula pengajian ini iki sampingan sing pokok niku sedako sing gedhe golekno sapi apa kebo sing paling gedhe rega 20 juta ngono lenggeng kene pangan bareng nggih pangan bareng pasar malam dijejer mriko terus awak dhewe jajan mengko sing ditukoni jajan seneng napa mule anake iso seko iku dadi sedako sapi dipangan wong semene akeh idungane Allahumma barik lanak mangan kabeh. Lah nek wis barik lana panganan sing dipangan niku dadi panganan barokah. Piye carane? Nitipi anak. Ha monggo Pak Lurah mriki. Go. Nggih, mriki mriki mriki. Wah, ben. Tak golek iya. Nah, monggo monggo. Monggo. Nggih, lha monggo lenggah mriku. Ya, lho ngeten, ngeten sik tak kandhani sampean ya. Napa panganan niku kok penting? Islam niku penting, panganan niku pentingnya orang umum. Panganan niku penting. Sahabat niku mbiyen nggih. Bendina sing diarep-arep niku dahar. Daharan sing wis didongani Kanjeng Nabi, Allahumma barik lana. Niku soalnya panganan niku nek wis didongani Allahumma barik lana. Niku dadi panganan barokah. Lah panganan niku nek barokah dadi daging, daginge daging barokah.
Lah daging barokah niku nyebabno menungso uripe ya melu barokah. Lah daging barokah niku ora diobong kali geni neraka. Mula barik lana kancane wakina ala banan. Niku dadi mulane wong biyen niku nek anggere ana acara napa sing didhisikno niku pangan. Mesti ana panganane. Nggih. Mesti ana panganane. Lah nek misale terus dibelehno sapi, nggih ta? Mangan kabeh tabarukan khole Mbah Rongga. Waline Gusti Allah, dongane Allahumma barik lana, dipangan anak putune Mbah Rongga dadi daging-daging barokah. Lho. Nek wong ketitipan daging barokah, insyaallah uripe ya temoto. Napa malih nek misale berase sadurunge dimasak dikhatami Quran. Sing masak mangke sedaya niku cah nom-nom sing napa tesih apa mboten kadhas mboten napa terus mangke sapine dipangan bareng lho sampean sing mbokno iso masak sahono iso browsing apa niku YouTube tutorial lho mula napa mbah-mbahe dhewe acara cilik mawon biyen niku mesti ana mangan mang dhisikno tumpeng tapi nek kelas e tumpeng ya ingkung pitik lha nek kelas e wong semene ya pitik tahu ya kesiti entang nggih lha ngaten lho nek tahu lha niku mulakno dadi niki sakniki niki ayo belajar nopo balik nang carane Mbah Buyut nyangoni anak putu kanthi panganan barokah. Lah saiki ana sing takok, mosok panganan iso nyimpen barokah? Lho, aja meneh panganan. Kaset niku iso nyimpen swara, handphone iso nyimpen gambar. Lah panganan ya iso nyimpen donga. Lah mulane wong-wong biyen niku andalane niku panganan. Nek pengin dandani menungso dhisikno nglebokno panganan barokah. Engko nek wis panganan barokah ana ning jero awake, dituturi niku gampang. Lah mulane. Lah ana wong gak percaya panganan barokah. Ya ana tapi ya gak apa-apa. Alah wong masakane dhewe. Dimasak-masak dhewe kok berubah dadi barokah. Lho, wong barange padha. Lho kan ono sing ngoten. Ya wis gak usah dibahas. Nek barange padha, didongani dadi beda. Niku contone ana. Napa contone? Wong rabi. Nggih, wong rabi. Wong rabi niku lanang karo wedok. Nah lanang karo wedok niku budal teng KUA. Mangke teng KUA didongani barokallahu laka wa baroka alaika. Lho ngono. Napa? Nggih. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un niki mau kabeh bali ingkang kula wau wonten mriki. Nggih. Sedo. Innalillahi. Sing acara teng mriki? Habib Ali. Ali Mutohan. Geng geng geng. Kenapa? Habib Ali Mutohan. Ya Habib Ali Mutohar nggih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin.
Ya kenaudzin astan mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Nggih, muga-muga pinaringan husnul khatimah. Nggih. Berarti mau teng mriki to, Sial? Nggih. Nggih, insyaallah husnul khatimah. Amin. Kula baleni malih. Nggih, kula baleni malih. Dadi sak niki niku kan kabeh niku warap dititipi mau ido ditutu tuturi jadi supaya uang itu ape ditutu tuturi ngoten. Tapi nek mbah-mbah dhewe mbiyen sak liyane dituturi niku dileboni panganan barokah niku dilep sak liyane dituturi nganggo lambe niku dileboni panganan barokah. Lah niku mula acara napa mawon riyen niku sing didhisikno niku tekane panganan barokah mesti ana mangane. Ngoten lho. Mesti lho ngoten niki wong biyen. Ya iganyu niku ta barok namine. Nggih. Dadi wong biyen niku lah ngoten niku kebiasane para sahabat. Sahabat niku duwe napa mawon dibekto dateng Kanjeng Nabi. Syukur diicipi. Terus Kanjeng Nabi niku nek ngicipi mesti Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Lah mulo dipaem sisane sebagian dibekto wangsul jenenge berkat. Niki lho. Dados wong-wong niku biyen ngoten. Mulane sahabat barang niku nek wahing mawon ngenteni ontene Kanjeng Nabi soalnya ku wahing. Niku dirungokno kali Nabi, sing wahing alhamdulillah Nabi yarhamu kalau wong oleh yarhamu kalau Nabi moyo suripe mesti enak wis. Sami sahabat niku kan yo ono sing dablek. Kanjeng Nabi salam itu nanti jawab assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh meneng padahal Nabi yang salam sampai ping telu akhirnya sahabat ditakoni lho kowe iki disalami Nabi sampai ping telu kok gak jawab ya sapa wonge oleh salami Nabi sampai ping telu lho enak uripku saiki tau disalami Nabi sampai ping telu lho ngoten iki. Nah mila awak dhewe niku diulangi kali para sepuh. Saben onten acara tabaruk termasuk tabaruk dateng para wali nopo niku nek iso dikancani panganan. Lah mangke panganane dongani Allahumma barik lana. Niku mesti dadi panganan barokah. Mulane panganan niku iso nyimpen donga. Mula mbah-mbah dhewe mbiyen niku kadang nek ana wong di I love you kok emoh. Jikokno panganan. Wacakno innahu min Sulaiman wa inna bismillahirrahmanirrahim. Nek buh pakakno I love you. Lengge-lengge. Masih calon lurah ngoten niku nggih. Niku nek pas calonan yo wedi mangan sing panganan niku mboten jelas teko ndi. Engko nang panganane ku didongani Allahumma linggis ngono. Humengkring ngene. Lu panganan niku nyimpen donga mulakno. Napa kula kok sampe pengin kaya bleno sapi. Soale mangke begitu bleno sapi tabaruk. Iki niku sapi niku mbarokahi wong sakmene pangan bareng dadi daging-daging barokah. Lamuno diobong geni neraka, daging barokah niku aman. Lho kok ana daging aman iki ra iso diobong. Oh iki daging barokah. Lho lamuno dadi anak ya anake barokah. Lho. Dadi mulo sesuk menenek ngeten iki, ayo dhisikno nganakno panganan sing gedhe. Sapi. Lamuno anggaran desa kok ora eneng, yuyuran. Saya ketewunan cukup tuh wong sak mene akeh.
terus dibeli-beli ada sapi di tukoknya apa jangan gori ini kok kayak sambel wah sepah enak ini orang bungkus godong jati wah mangan bareng ketitipan panganan baro barokah lemulu sampean ibu-ibu nek misale kok pengin barokahi panganan nggih saged anake kok diulang tek kapur sekilo ra nyantol blas ngono bengi jiko banyu wacana ya fatahu ya alim sing akeh esuk diombe no duwe anak kok ra sehat plus ya pakane ora tambah lemu tambah kuru ngene wacana ya hayyu ya kayum ning banyu sebulno esuk diombe no kok gelutan ya Allah ya Latif esuk diombe no di bojo kok pengin rabi maneh ya dicikuk no Pak banyu mawon nang terus didongani ya Rahman ya Rahim ya Rahman ya nggih bila perlu sampean iseni lagu kenangan berdua apabila ku ingat dirimu di saat bersama cuh ngalah nih riku tapi insya Allah mulu sampai terus kenapa dulu hampir setiap kegiatan masyarakat itu ada panganan baro dan ini saya ngulangi ini aku porowa wali nah ulangan ini kok jadi lale no wali ini di kholi ulangan ini lah lali lo dul dul aja lali pak lurah binjing mbu carane sampean mbu iuran mbu nopo pokono deh engkau lak temoto sedoyo deh ini gila engkau lah rukun kumpul lho soalnya wong Islam Indonesia ini ku bebannya abot sak niki bebannya berat sampean kadang gak kroso hari ini dunia menyorot Indonesia disorot apanya lho kok iso Islam ini ku kan king Mekah dibetodak kalian kanjeng Nabi terus hijrah datang Madinah saking Madinah niku terus hijrah bergerak teng pundi-pundi wonten sing bergerak teng Afrika sahabat Salman sahabat liyane teng Afrika sing teng Eropa bahkan wonten panglima perang namanya pun Tariq bin Ziyad ingkang teng Cina wonten sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas sing teng Rusia bahkan melahirkan Imam Bukhari tapi pertanyaannya setunggal kenapa hari ini seluruh pergerakan Islam berhenti sing teng Afrika mandek Rusia mandek Eropa mandek Cina yo mandek tapi yang datang ke Indonesia hari ini bergerak terus bahkan menjadi kekuatan muslim terbesar di dunia. Wong sholat paling akeh ya wong Indonesia. Wong apal Quran paling akeh wong Indonesia. Nah, wong haji bahkan antriane 50 tahun. Dan Islam di Indonesia ini enggak ada corak menyenangkan, riang gembira. Islam paling riang gembira niku ya Islame wong Indonesia. Wis seneng tok. Dan seneng Islame wong Suriah niku anggere pengajian diroket dor ngono mati teng pundi teng Palestina bedil-bedilan gak ono enteke Iran Irak roket-roketan Libya roket-roketan Afghanistan wala momen perkara jenggote bedil-bedilan tapi ning Indonesia rukun kok ngene lho. Malaysia niku jam 10 bengi pun mboten oleh pengajian. Tapi sing teng mriki sampai jam 12 sampai amber ngene. Oh iso. Dari tingkat menteri sampai RT, iki gawe halal bi. Halal. Rame.
ini saulan tet ono ini meng halal bi halal bareng ngoten niku nglumpuk bendina urusan napa pamitan haji wali matu safar engko terus ngumpul rabi bulan besar gitu terus suro ngumpul napa santunan anak yatim kali pengajian napa hijri hijriyah ra ono enteke sing nerbangi diundang sampai kepegelen ngene kiyaine sampai kesel baru ngoten niku saparan sesuk niki dilukis mulutan terus ndak pernah berput ndak pernah dan riang gembira baru ngoten niku kan rejeban bar rejeb teras ruahan sedekah bumi merti dusun haflah khol baru ngono padusan wadus resik-resik menjelang Roma Ramadan begitu Ramadan kolek muter mercon muter wis wis panci rusak keliling anggere esuk sahur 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 gak sahur sak karepmu lho dene iku mek wong Indonesia tok sangat riang gembira lho ngene iki mbiyen yang mengajarkan kayak gini gini poro wah lali ini lah lah mulai saya menunjuk lali tinggalane wali ini ku yang ini gini tinggalane wali ngumpul bareng itu niki tapi terus lali sapi ini ku lah tadi tahu lele ini sapi kan semute ya barokah wong bar mangan daging sapi lemai barokah sebab nopo bar disiram getihe sapi lho dungono desa tadi wong-wong iku kudu disangoni lho mangkana ini kan pertanyaan sing kudu dijawab karena kabeh wong saiki ku mriki sinau kok iso negaramu kowe Islam paling kuat dino iki itu kenapa padahal kita ayo wis ngene iki model ngene iki ra patek ngerti dalil tapi mesti apa tapi kandhanane nurut ora ngerti dalile khol ya tetep teko ora ngerti dalile haji ya antri haji ora ngerti dalile mulutan ya ngeterno tumpeng ingku lho niki iki Indonesia ana sing teko ngaji mrek ngantuk ngene ta. Nang gitu. Lha berarti nek ngaji kok ngantuk, berarti kan motone yo gak ngaji. Kupinge yo gak ngaji. Tapi selagi lungguh bokonge kan bokong ngaji. Bokonge baro. Baro kasih sesuk ning akhirat takoni ngajimu ning moto ndi? Mboten ngertos wong turu, kuping mboten ngrungokno. Lah ngajimu sing ngendi? Teng bokong katanya. Diteng delok bokonge watas satu arjuluhum. Oh iya, bokonge bokonga. Nah, ya bokongmu mlebu swarga. Eh, bokong ro ya Allah. Lho ning wong Indonesia paling pinter. Ketoke iki sederhana. Nggih ta? Nek zikir ya la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Tapi apa yang terjadi? Akhirnya sing bodoh-bodoh iso krungu nira ake coba nih sing dikir melak menang kenapa dapet nah iso Islam emang Indonesia itu Islam ngumpul gitu itu satu yang kedua dunia ini sedang heran karo wong Indonesia itu apa keherannya persatuannya Arab niku bangsane siji pecah jadi puluhan negara. Eropa bangsanya satu pecah jadi puluhan negara. Cina bangsane siji pecah jadi beberapa negara. Tapi kita puluhan bangsa suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara, Kesatuan Republik Indonesia. Kok iso? Lha niki kan dua hal besar. Mulak nak dhewe iki rukun kaya ngene iki lha rukun
Lah ngono iku sampean, sapa sing nyambut gawe? Ya wali. Mulane Indonesia niku diarani wilayah karena iki daerahe para wali. Mula menungsone niki ya menungso umate Kanjeng Nabi. Sebab napa Nabi dawuhaken kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sira kabeh iki pemimpin sing uripe kudu saling tanggung jawab antara sing mimpin lan sing dipimpin. Lah dawuh Nabi sing wong ngoten niku diarani ra'iyah. Ra'iyah niku wong sing beda-beda apa wae tapi urip tanggung jawab. Lah satu-satunya bangsa muslim sing iso jikok kalimat ra'iyah untuk mendisiplinkan warga bangsanya hanya muslim Indonesia sing akhire dadi rakyat. Rakyat iki meng Indonesia tok sing iso. Mulane rakyat niku nek kumpul jenenge musyarakah, dadi masyarakat. Nek beda faham wasyawirhum fil amri dadi musyawarah. Lho iki Quran kabeh. Ngene lho, wali niku nek nyambut gawe. Ora ngoting pekene, bangsa ini sudah besar. Mulane para wali iki nyambut gawene ya hal-hal gedhe. Ora ting pekene-pekene ngono karena apa? Islam teko niku bangsa niki pun pinter. Ketika Islam datang bangsa Nusantara niki wis bangsa istimewa. Apa yang dimiliki oleh bangsa lain bahkan kalah dengan bangsa Indonesia. Sampeyan iki lho. Biyen wong Cina niku nek gawe piring niku keramik. Piring keramik lemah niku diobong. Wong Jawa niku piringe wis perunggu. Wis tembaga wis. Makane sampeyan iso ndelok alat musik Cina napa? Kecapi ding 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 ngoten niku. Kayu karo tali. Alat musik wong Arab terbang kayu karo kulit kayu karek ngethok kroaki templeki kulit wong wedhus karek mbleh. Dipegaring. Wong Eropa alat musik gitar, kayu dikethok terus kei tali dung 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 ngono to. Tapi bangsa kita punya alat musik namanya gamelan. Gamelan terbuat dari logam. Artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Niki bangsa memang ana bangsa ini mulane iki wali-wali biyen wis ora tak ngurusi bab jenggot, bab ora diurusi wis. Bangsane wis maju. Mulane wong Eropa iki gagah mereka bisa bercerita. Kami punya sejarah cinta dalam kisah ngowo Romeo Juliet. Gagah. Kami punya kisah cinta jare wong Cina sampai ing tae. Jare wong Arab, aku yang duwe Kais dan Laila. Aku mbok pikir gak duwe andi-andi lu lu duwe Jawa apa. Detole si andi-andi lu Samurunono putri kang unggah-unggahi putrine kang ayu rupane klethengune klething abang iku kang tak diarane bu ibu kula mboten purun bu ibu kula mboten mudhun najan ayu sisane si yuyu kangkang sapa yuyu kangkang cek enak gitu ngicipi tok orang ngono pelanggaran iki le dole si ande ande lumut temurunono putri kang unggah-unggahi putrine kang ala rupane leteng kuning iku kang dadi arane bu ibu kula inggih purun bu ibu kula inggih mudhun najan ala menika kang kula suwun iki ta. Woe hebate andi-andi lumut iku lho sampe kok iso bedakno. Sing siji mengkilat, sing siji elek mambu telek. Tapi sing dipilih sing elek tapi orisinil.
Nah sing mengkilat iki mustakmal. Seandainya orang Eropa punya kisah cinta cerita tentang ibu tiri yang kejam dalam kisah Cinderella, kita juga punya bawang putih, bawang merah. Ono cerita aku punya orang kuat namanya Samson. Di Arab aku punya orang kuat namanya Sam'on. Aku yang duwe Bandung Bondo. Wasa. Kono cerita kami punya binatang bisa ngomong, kura-kura ninja, Tom and Jerry. Alah, aku yang duwe kancil nyolong ti. Timur jadi sapa gak duwe. Ini semua punya. Lu mangane sampean harus ingat. Jadi peradaban Indonesia itu ora kok yo babian niku peradaban munyuk ngono nggih mboten. Peradaban yang sangat maju, tahun 300 niku yang akan jadi ibu kota negara niki duwe kerajaan Kutai Kartanegara. Tahun 400 Jawa Barat punya kerajaan Tarumanegara. Niku 500 lahir kerajaan Galuh, 600-an lahir kerajaan Mata Mataram, wong hebat kabeh. Ngono. Dan ketika bangsa dunia ana wong ngawur, pokoke Arab dituabrak entek, diludes diajar, Cina diajar entek, Eropa diajar entek karo bangsa Mongolia, rajane jenengane Genghis Khan. Dia taklukkan seluruh dunia. Akhirnya Genghis Khan ngirim utusan menaklukkan Singosari, utusane jenenge Menci. Kale Kertanegara Menci langsung diketok kupinge ngono ae. Suwen bleh. Akhirnya Menci memberikan laporan, aku di kupingku diketok. Wah, akhirnya Mongol ngetokno pasukan multinasional nyerang bangsa Indo, ya, nyerang Nusantara. Pasukan multinasional yang tadinya menaklukkan dunia begitu ketemu sama pasukan Kertanegara habis. Satu-satunya bangsa yang mampu menaklukkan Mongolia hanya bangsa Nusantara. Lu tadi mau pikir kita ini bangsa nah, makanya wali-wali ini dipikir ini sing gede-gede ngislam nawe surah mikir jelas no swargo nawe surah kepikiran sebab swargo banyu mili mereka banyu dok apa mana desa kali ombo kali nombo nih ngono. Lha critane swarga napa wowoane akeh mriki buah-buahan teng sawah wong kathah ciplukan akeh. Critane wedoke akeh swarga. Lah wong kene iku duwe wedok siji ae mumet ndase. Cerewete ora umum. Bayangno akeh. Lha nggih sak wong wedok mriki merdeka kok. Wong wedok Arab niku nyambut gawe orane urip orane apa jare wong lanang, wong perang wong lanang, berburu wong lanang, perang suku ya wong lah. Nah, wong kene sing nyambut gawe malah sebagian sing wedok. Nggih betul. Lha wis dikongkon mana, isih dikongkon betheti wa. Kon gereh ngono tandur pari. Ya mulane wong wedok mriki niku tinggal wong lanang urip. Mulane cerewete ora umum. Hap. Wong lanang langsung ampun. Halah wong kali ombo ngono kabeh. Masih Pak Lurah ketok gagah ngono. Nek Bu Lurah wis papa. Kabeh. Lah. Lha makane sing dipikir itu tentang bagaimana mengatur ini menjadi sebuah kampung, sebuah negara, sebuah bangsa dengan identitas Islam. Lha mulane. Lah iki pulan akhir dengan cara seperti itu terjadi persatuan. Makane Islam di sini niku piye carane wong iku bersatu. Makane citra pemersatu di dalam Islam luar biasa. Sembayang niku nek mboten wong mriki mboten enten sembayang kok enten-entenan niku nek mboten wong Jawa gak ono. Isik ning sawah, isik ning miyang ngoten dinteni.
kudune dhuwur setengah rolas iso mundur setengah telu. Allahu akbar, Allahu akbar. Rung teko robana ya robana rukun sik rung teko tombo ati wong wis pegel ya nambani atine dhewe ya ngene begitu gak teko diuruki anjang-anjang jeroan teko nggih. Prinsip-prinsip kerukunan itu luar biasa di Indonesia. Ngono kuwi sing gawe sapa? Ya para wali, agar bangsa ini kuat dan tidak mudah dipecah belah. Mangane londo kaya apa tetap lunga setelah 350 tahun. Jepang 3 tahun wis dibudalno. Nggih. Mangane bangsa iki rukun. Ono apa rukun? Dan agama menjadi tulang punggung kerukunan berbangsa bernegara. Lha iki kiyaine ndonga rukun. Nggih ta? Sing kiyaine tok sing ndonga liyane amin ha. Amin amin. Amin. Menawa wis kepegelen. Amin. Kiyaine wis paham walhamdulillahirabbil alamin. Rukun. Sing liyane saiki mau rukun ndonga ijin-ijin karo. Wonten ngoten niku. Aja ditutno wong ngoten niku. Iku ora ngejak rukun, alasane bid'ah ta apa karepmu lah. Lha engko nek kabeh tiba-tiba kok pengen melu ndonga, ora cukup ning kali om, kali ambo dijak budal teng alun-alun Jepok. Jeporo, akhire ana Jeporo istigho, sa zikir akbar kabupaten. Lah nek pun dugi mriko rukun kabeh. Budal sok budal zikir sing siji rukun. Rukun karo sapa? Karo bakul bakso. Rukun. Bakul tahu petis ya budal. Bakul marimas budal. Sak copete melu bu. Budal rukun kabeh lho. Roda ekonomi berputar. Lho kuwi indahnya. Makane kuat. Terus apa selawatan ini selawatan ini rukun neng kene arep ibu-ibu selawatan iki santri mburi iki ya gayane ngono iku lah selawatane santri santri anyar nek santri lawas iku ya luwe gampang dipahami selawatane santri anyar ngene kan anu arab blejet mana santri lawas e ana ngene kan meng Assalamun mustamirun lakini ada jantan santri ini gini santri lawas ya ya Rasulullah salamun alik ya Rafi Asya ada Fatayaji Al-Jud duhai senangnya Bunda tadi nek selawatan sampean karo aku ramenan aku mung kabeh iso nirokno lha sampean mung paling sing keri cokot boyo. Bahasa saya sing anu, sing familiar gaya lagu. Oh ya ulama biar, gaya. Ya Nabi salam alaika. Anglia numpak. Doisa. Ya Nabi salam. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah yen arep cerita
Indianan. Ya Rasulullah salamun alaih. Azbata ya jiratal alami nahnu jiranum na'riful baqaha sawa tumhi ho mat roi tumhi ho iku India lah karena yo men ge lagu ngono syaire tetep selawat tapi lagune golekne sing wong-wong apal rasa nyuntuh sing liyane gawe dhewe. Amun nyuntuh Habib Sewung suaramu ora cocok nek ngono. Nyuntuh Habib Bidin gak cocok gawe dhewe. Aku biyen selawatan rame kayak cilik. Lagu ya Badrotim, ya Badrotim, ya Badrotim tim min hazakul lakamali madayu ab madayu ab ab dirwanula kawako. Nungge macet lagi, macet lagi gara-gara si Kumo lewat. Gesami kan kali ini, saat ini kok sampai ini ke abadi. Astagfirullah. Niku dangdut grupe Awara sing nyanyi Abdul Qadir. Tuhan pengasih lagi penyayang, tak pilih kasih, tak pandang sayang. Setiap jejak langkah perbuatan pasti akan mendapat balasan. Yang sing ngeraro dipikir iku lagu Arab, dudu iku lagu dangdut Jawa Indonesia dalaila. Nah. Sampeyan kono-kono gawe lagu ngono. Ora enak jero ngono kuping. Tapi aja sing terus di mana tuh. Ya Nabi salam alaik. Ya aja sing iku. Nggih. Shalatullah salamullah ala Allah Rasulillah. Shalatullah salamullah ala Yasin billah ala Yasin habibillah. Lha iku lha kok sedhi bleset aja kok pikir ngombe dawet. Wah, ora bong-bong. Lha. Lha, dadi. Nek wis mau mesti bocah-bocah. Duh. Lha niku carane. Wah, akhirnya semua rukun duwe grup RT, selapanan. Begitu kabeh kok pengin selawatan, para kiai, ayo ya budal ning alun-alun jepo. Jepara dadi Jepara bersolawat. Kare sing dirawuhna sapa nek sing dirawuhna Habib Syekh ya kain putih payu kabeh mawa. No no. Nggih. Nek sing rawuh kok mafia solawat yo ireng-ireng kabeh. Segala yang ada dalam hidupmu. Josor. Pakai nireng payu kah? Wah, apa bodal mereka bensin payu lu apa? Kol tepak payu siapa? Wong dodol slayer payu.
dodol sepanduk payu, gagang pancing payu. Lha nggih, payu kabeh wong ngene. Lha iku lho mrene roda ekonomi berputar, kehidupan terjaga, kebersamaan ada lho iki carane. Kita menjaga kebersamaan. Engkare nerusno tho wong enake. Lho akhirnya dhewe enak ya tekan jam semene sik guyu cekikian kek ngene lho. Lha saiki coba. Lha salah satu contoh sak niki niki khol ngeten niki iki. Niki lak rangkaiannya panjang, lak gek sedo teko sak tonggo telung dino tekan. Pitung dino, engke petang puluh dino. Itu kan wis ngumpulno wong bendino dalam skala kecil. Nek sing skala gede setahun pisan khol. Sing skala gede kelas wali diziarah. Ziaro, lan wis budal ziaro, bis pariwisata apa? Payu. Teko ning makame wali nyambut tamune wali, dodol sego, Pak. Payu katok, payu tasbih, payu kembang, payu kabeh, payu. Sampai copet iki iso urip ning makame wali niku. Ini cara penjagaan yang luar biasa. Terus kok ning makam ngono ku yo gak padu. Rauno makam gelut ini rukun. Boten maksudnya boten kok makamnya gelut boten. Tapi yang teng makam ini gula rukun. Rombongan sak bis rompis neng pojok ngorang sengene. Tahlilan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Ini urung rampung ini wis teko sebelah. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku urung rampung sebelah wis teko meneh sak bis ila kadratin nabiyil mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al fatihah niku dereng rampung sebelah pun dugi malih. Ibadallah rijalallah aghizuna li ajlillah wa qunu'unana lillah azanallah ifadlillah urung rampung sebelah wis teko ngawiti ingsun niku ora ana terus komplain gentenan yo ora aja banter-banter ngono ya mboten rukun dengan gayanya dede yo gak pangling suarane imame mboten ngerti-ngerti ana mlebu siji cah lanang rapi teko mlebu siji wong tolah-tolah iki rombongane akeh kok iso ana cah teko siji tok iki lapor ternyata begitu dinteni langsung buka jaket slak isine speaker rombongan saking kali ombo ditenggo teng bis ngono kira ndak rukun lu akhirnya kemudian sampean ngekholi Mbah Ronggo mesti seneng dengan tanah ini karena di sini ada makamnya Mbah Rong ziarah teng Surabaya teng bagian Mbah Ngampel jenengan seneng karo tanah Surabaya wong tanah itu ono Mbah Ngam nang Surabaya nang Madura panjenengan mesti remen wong teng mriku enten makame Mbah Kho Mbah Kho tanah-tanah yang di mana tempat guru kita bersemayam menghasilkan kerinduan dan rasa cinta kalau itu terbangun secara keseluruhan itulah modal cinta pada tanah air beres ta dari wali biar niku yang ngulangi sampean ini iki dikelompokno bendino cek rukun cuman wali niku mesti ana panganane nang sampean aja lali ana sapi amine ngoten waluran sapi Pak iki sesuk sak waya-waya mati ono daging barokah daging kita kon, lu kita daging kon di, kok Pak Igi, oh, lah Igi nendi, jadi lepet di sini pojok mereka, kan, gulai, lu mon, lengke, kamu tanggungannya ke, kok petinggi nih ku, tanggungannya ke, ganjarannya yo ke, tusonnya yo
Kau udah mangon. Lah jenenge petinggi kok tanggungannya akeh. Mlane sampean rawani dadi petinggi kok di dosa, kok di ganjaran. Dong, kayak, pasti sami lah. Pak gitu dosa, ya toh. Tapi sampean rasani bendino, ganjarane sampean kayak no Pak I. Pak gitu dosa nih sampean gowo. Aman. Kaya saat ini gue sing angel, kadang lo mikir nih. Wong kurban nih lah, kurban rombongan wong pitu nih lah. Ini ku hati-hati sampean. Ngasih ono salah siji iki kelakuane elek. Engko sampean wis numpak sapi, ora sida budal, ngenteni siji ra rampung-rampung niku. Panitia iki hati-hati sampean kurban kok terus wong pitu to. Sing enem niki dilalas regep nang masjid. Sing siji ku gak tau blas. Wati sesuk niku sing 6 niku wis ngenteni wis mentas. Ngowenteni kuwi sing siji iki nendi kene. Agar dadah rada. Lho sampean wis budal? Hooh, aku wis ketemu nggo wedhus sitok. Lah iki wong pitu ya Allah lapo aku biyen kok ngejak cahiku jarene. Iki ternyata meneng-meneng bandar dadu jarene. Riku hati-hati sampean nek apa kurban rombongan nih. Liane wis mis tekan nggon sampean sik ngenteni sitok. Lho, lah ini modal dasar kita punya kerukunan sebagai bangsa dan negara. Ini mari kita jaga. Aja ngasih kaya ngono ilang. Itu niki modal dasar. Niku lho, modal dasar kayak gini aja dilangi. Sambil mempersiapkan generasi masa depan menjadi generasi yang lebih baik. Mbah Rongo mesti punya cita-cita tentang masa depan. Mesti pengen wong kali ombo niku tambah apik, tambah pinter-pinter, tambah cerdas, tambah tertata uripe. Lho niku. Nah kula duwe welingan siji. Sampeyan nek pengin melahirkan generasi yang hebat ke depan, sing lanang-lanang terutama, ojo lali karo sing wedok. Wedok niku sawah. Sawah niku nggonan nandur. Sawah niku kudu apik terus ber tandurane apik. Mula wong wedok niku wis mulai jerawaten, tukokno skin care. Sawah niku ora entuk sampah tok, ora entuk kudu resikan ya. Nek wis mulai kusem ngono menikur pedikur. Nek kok wis keringete mambu ngono sebab keringetan tukokno AC. Lungge nek wong wedok wis mulai tangane kasap tukokno mesin cuci. Nek lungo ning pasar kok wis mulai wedake teng blontheng tukokno mobil wong lanang ugase mboten Gusti Allah sing jamin no rezeki kok ya ora mobil anyar kan mobil lawas kan ya gak apa-apa sing penting gak keringetan ngono cocok wedok iku sawah niku nggo nandur. Aja ngasih sawah niku garing ora ana pupuke, tandurane elek. Mula wong wedok niku aja ngasih garing kudu dicekeli duwe. Ya kudu dicekeli duwe. Aja ngasih pengen bakso wae ora iso tuku. Anake ngiler kalau melet. Niku rumus kula in kali ombo akan lahir generasi hebat. Sawah niku nek ditanduri mboten entuk diobong, tandurane mati. Lah mulo wong wedok niku aja sering diobong, aja digawe panas ati. Oh.
ditenangno. Lha niku tugase wong lanang nggih, cuman wong lanang niku kudu sregep nyambut gawe. Nah ben nyambut gawe ni sregep, aja ngantuk. Ngantukan ben gak ngantukan ngopi kali ngerokok. Nggih lho kandhane kok. Lha iya, mula sampean kudu trima wong lanang ompong gara-gara pengen gak ngantuk iso nyambut gawe ompong ngopi rokok lho niku. Tapi tugas membahagiakan perempuan adalah tugas laki-laki. Ngoten Pak Lurah. Nggih Pak Inggi. Nggih. Caca Kudan. Ya. Jempol papat. Lah itu lho soalnya napa bangsa tegaknya itu karena perempuan. Aimadul bilad idza saluhat saluhal bilad wa idza fasadat fasadal bilad. Apa eleke bangsa negara apa jare wong wedok. Lah soalnya anak-anak niku apa jare wong wedok. Generasi ini ke depan madrasatul ula niku ibu-ibu. Makanya ibu-ibu kudu sregep ngaji supaya anaknya gelem ngaji. Mulai sampai tadi wong wedok nek ngaji itu dibetahno bokonge lungguh. Soalnya supaya anaknya neng sekolahan ya betah lungguh. Dele. Ya insya Allah kalau betok cupan. Lirik gila. Anak didongakno ben bengi wacano Fatihah ping 40 sih siji aja lali rasa karo lungguh apik karo leye-leye delok TV ra apa-apa pokoke 40 siji sak umur urip. Nek anak siji ya 40 siji, nek anak loro 40 siji ping loro, anak 10 ya 40 siji ping 10. Antarane salat bar salat isya sampai subuh dicicil mboten napa-napa. Karo delok TV karo napa sing penting ora karo ngising wis ngono. Dengge. Oh, ten Pak Lurah. Bendino ora kok pisan tok. Sak umur urip. Nen. Dalu. Pokoke bar isya sampai subuh. Sampean cicil, iki anakku sing siji sik. Ila ruhi wa jasadi anakku iki. Dalem? Mboten setunggal-setunggal. Ila ruhi wa jasadi anakku dul. Fatihah ping 41. Begitu rampung ila ruhi wa jasadi anakku min. Fatihah. Ila ruhi wa jasadi anakku la. Fatihah. Oh, dalem. Dan mula nek ngono ya senengane borongan pemborong pantesan banjur wong wedan iki ya senenge borongan aja meneh duwike. Oh dosane kuwi kadang dijaluk ra oleh. Wong wedok iki susah berkorban. Mulane nek korban iki wedhus lanang. Soale wedhus wedok iki susah berkorban. Nggih, lha iki lho. Dados itu panjenengan sedaya niku enggak ada titipane para wali. Dadi Islam sing indah kaya ngene iki para wali sing gaekno. Nah mula aja lali tahun ngarep nggih. Sapi dimasak sak desa bareng-bareng wales rambut enak mungkin. Duh, sapi Pak Inggi. Duh, pun dijawab insya Allah. Nek insya Allah Pak Inggi insya Allah 100%. No. Dieling no. Nek raiso ya sopo sing paling suge neng kene aku sapi neng. Nek apa-apa. Ya Pak Inggi ya. Ya paling suki ya Pak Inggi ya.
Sapi siji lho nggih, menapa? Ya Allah, tenan ta. Tenan ta, galak-galak itu kali ombol. Ajur, ajur. Angel, angel. Nggih, lho nggih. Pokoke sapi, syukur sapi loro utawa telu. Ya siji mboten menapa. Nek ya sing gedhe rodoan iki aja aja sapi aja aja gudel. Aja pedhet. Sapi iki meteng. Wis mung se ibu-ibu kali ombo ya angel. Ana sapi gek meteng. Nggak susu golek sapi ir. Nggih, iki klambine fatayat iki. Elingno ya. Paingi pokoke. Elingno. Paingi wae dihoprok pokoke ngene. Sawu nang lengene. Napa, Bu? Loh sapi iki malah. Loh sapi meneh. Sing kepengin sapi angkat tangan. Sing pengin beli sapi angkat tangan. Mek Siti kok Pak Bupati ra usah. Liyane meneng ora ono sing angkat tangan. Iku mesti pendukunge Bu Pak, pendukunge Pak Igi ku biyen. Takut memberatkan. Ya pokoke sapi taun ngarep. Insyaallah. Insyaallah barokah. Nggih. Yo lali. Nggih. Nggih, amma ba'du. Iki gek mukadimah kula. Nggih. Lho gek amma ba'du. Nggih. Lho kula urung mulai ngaji. Nggih. Ya ini kan ngaji kan mesti amma ba'du. Niku berarti bar pembukaan. Nggih. Urung mulai ngaji. Kula wau pun amma ba'du dereng. Nggih. Ya iki lah gek amma ba'du. Gek mukadimah tenang mawon. Tapi jam piro niki? Rapo. Duh. Batu nentek. Ame anu ge mulai. Pokoke kula tak terusno ning ana sapine. Nek urung ana sapine ora tak terusno. Sok ben meneh nek wis ana sapine tak terusno. Iki lagi pembukaan tak kei syarat sapi. Yo iki walura sapi. Tahu. Tahu karo keciput. Marning. Nggih, muga-muga sedaya barokah. Nggih, barokahipun kholipun Mbah Rongga Kusuma desa menika dados desa ingkang barokah, manfaat anak turunipun anak turun ingkang saleh salihah. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan na'iman hamdan syakir. Hamdan yuafi ni'amahu wa kafi mazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sulthan. Allahumma akhdim lana bil iman, Allahumma akhdim lana bil khair. Allahumma akhdim lana min qawli la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah wa nusra khatim. Allahumma nawwir qulubana fi dhurriyyati ka kamal syukr. Allahumma ja'alna awladan dhurriyyatan lakal khair. Alibadal kamu semua yang berhasil maqasid dan maqasid dan akhir. Berdoa ya Allah, ya Allah. Bila nadri bana abayna umatina masyikhi masyikhi na ujadun sallallahu. Ronggoku semua ya Allah. Jamil suli maafil nasa maafil maafil lau marhamu maafil ufan. Allah malah tahrim najur wa malah tafidina maafil ufan. Allah majil qabar malah tamir adil jinan. Allah majil matang rajam wa malah muhammadur rasulullah. Bihaqil mamah energi ila rabbi kira diya tamar diya.
fadkhuli fi ibadati wadkhul jannati rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar sallallahu ala sayyidina muhammadin alhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Amin.